Goreng tempe karo masak ayam campur endhog Lombok Abang. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina kinyong diawali dengan adang sega dikarenakan nyong kayak masak ayam campur endhog, endhoge neon kene sekalian tak kukus bareng segane. Tak lanjutake karo goreng tempe uyah bawange karo nunggoni tempene mateng neon kene nyong karo tak ngulek bumbu nggawe masake engko. Bumbune ke ana bawang, brambang, konir, jahe, kemiri karo lombok setan diulek klitak-klituk ndang nganti lembut. Nek wis lembut disusulake karo ulekan lombok gede abang sing wis digodhog cikene engko tambah wabang melenang. Diulek ndang nganti lembut, mbasa wis lembut tak tambahi karo irisan tomat. Soalnya nyong duwe tomat siji eman-eman tak cukurake sekalian. Nek kie ayame wis tak cakel ya cikene engko ora amis. Nah kie tempene wis mateng langsung wae tak angkat. Endhoge tak tiliki wis mateng langsung wae tak angkat. Segane barang tak tiliki wis tanak langsung wae tak angkat sekalian. Nah ki endoke wis tak oceke wis tak kumbah tak lanjutake karo digoreng ndang nganti berkulit. Mbasa wis berkulit dintas tak lanjutake karo numis bumbune ditumis tak tambahi karo aromatik salam serai ditumis ndang nganti mateng. Mbasa wis mateng disusulake karo ulekan lombok abange. Aja kelalen dicarupi banyu cek kene ora gosong. Mbasa wis abang melenang uyah gula micine dijekurake diaduk-aduk ditambahi karo banyu sak cukupe wae diaduk-aduk meneng cekene merata. Ayam karo endhoge dijekurake sekalian ditunggoni nganti nyresep. Mbasa wis nyresep dicek rasa nek wis mantep dintas. Nah kinyo wis matengan kabeh dulur. Rika-rika pada masak apa dina kie? Ya wis ya nyong tak sarapan tak pamit tak pareng.